Halo guys, sugeng injing. Dino iki aku masak daging meneh ya guys. Daginge iki enak lan ambune wangi sedep. Mantep pokoknya guys. Iki tak dudono aku masak daging apa guys. Iki daging sing ambune wangi guys. Daging unta. Enak banget guys iki guys. Menggoda iman. Ini terus cemepak sego anget, lawoe kerupuk, langsung diawur-awur untal masuk nenggok lambe. Mantep tenan guys. Kira-kira sesuk arep masak apa nih ya guys? Komen-komen sing duwe saran Mbak masak iki. Utawa Bun masak iki lho Bun, jajal mesti enak. Tak redikan ya guys. Sing penting nyata enak lan orang gawe-gawe. Goodbye, selamat pagi.